Dina Minggu kang tanti boleh nawar Mbak Tatin. Awar Vicky. Oh iya. Woh lah. Yes. Wayangan. Begadang lah pokoknya. Pokoknya capek-capek namanya Taufik. Melek sewengi jelas. Neng wayang. Oke. Tina muni Kene tekan dhuwur pira Mas Wal? Kan riko pira kira-kira? Oh bunder. Oh ora kuat aku. Amin ya Allah. Terima kasih ya Mas ya. Cepet mong lali janjine anane pijer samaya pintar kele alasan ngandar-andar angan duka aku wis ora Bu. Ya ampun jadi makasih. Padahal iki mau wis tekan lapangan Lanteng Bali dene meneh lho. Ya Allah. Matur nuwun, muga-muga berkah. Amin.
rezekine ora lokak ning malah kobak. Amin. Jeng nek kula Mugi-mugi paringan panjang yasa nggih Ibu. Bu. Amin. Dieling-eling Bu nggih ngeten iki. Apa Bu? Gubuk asmara. Oh nggih. Dituku 100. Oh nggih. Wau 100 ya Bu nek gubuk asmara Bu. Nganggo DJ. Nggih. Ampun kandha rumiyin lho Bu nggih. Jebule wadah. Matur nuwun. Wadah senek ya kena nggo njaluk lagu lho. Ndi? Bareng diwalike kena ditulisi. Apa tuh? Lagunya Nemen Bu Marmi. Siap. Tak balik metu duite. Nah. Alhamdulillah. Ye, nah ngeten iki tiket swarga sing mapane ten tengah. Nggih. Sing biru. Nek kepengin neng ganti utawa kepengin ngarep ganti abang saged ngeten iki. Nah. Nggih. Ya. Niki kanca-kanca kesangginan juga melayani pertukaran uang. Betul. Nek umpama kok duit atusan iso dadekke loro gek sing siji dienggo nyawer. Yo. Niki sing ijo-ijo nggih saged menawi kagungan namung sing ijo mengke antriane nomor 12 nggih Ya. Bu. Bemper, Mbak. Teng bemper. Semoga Mbak Endah. Iki ora fokus iki. Tetep ora fokus Mas Vicky. Gimana ini? Ora, aku ki ket mau ki mergane ki saking sumuke iki lho, Mas. Oh, ngopo kok sumuk mergane ngopo? Lah hawane panas kok Oh, ngene tak to. kira nek Dikipasi kademen nek ora dikipasi kok kemromong. Mbok mergo ana iki mau. Boten. Ora ya. Ning ketoke kok rasane iki beda lho Mas iki tenan. Nadane iki beda. Aduh ya Allah. Ya. Ya. Lanjut. Janjane kowe nek Asugi. Yo. Ayo Pak De. ngendika napa niki wau, Pak? Kadung terus sih. Lah iki. Alah. Non, pripun Mas? Digongke lah dereng rampung ini kok. Oh, sih. Terima kasih. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagune iku rong rampung ora order tok ayo. Yo, dirampungke sik. Janjane